Nyapo badol yamene ngrawa meng dhewe turut wangan iki. Dol. Ayo iso-iso ngene iki enake parian ya ta. Tuku areng diadai tomblok, tuku jamu diadai bathok. Amit-amit arek saiki rupane ganteng jalukan rokok. Payah jan. Wis ndak umum pokoke. Pah iki mang aku dikon simbok lapo ya sik. Eling-eling aku. Bocah lalian dancok jaren. Oh iya dikongkon golek kayu aku gawe cetek geni ya ta bener ki anak soleh kudu manut karo wong tuwek itu. Nah iki ae ala gawe cetek adang sego ora enek sak kilo wis ora apa-apa iki ngatasi pisan. Wis mbok anakmu sing ganteng dhewe mulih mbok kelem mbok. Ini anak soleh nyewangi wong tua ya toh oleh pahala wong cah ini anak soleh mbok ini aku panas demi ngewangi jenengan lo mbok paling nyup sih mbok ora aja mok seneni mbok anakmu ngadem aduh ya banyune jos mak iki lo anakmu lanang wiwit cilik urip kesusahan direwangi ngonten kepanasan. Nyapo badol yamene ngrawa meng dhewe turut wangan iki. Dol. Walah dol kaya kagetmu kaya digetak apa ae. Masalah Pak Lurah jenengan iki kok yo masalah woi munggah sik dol lungguh kene jenengan yo senengane ngaget to Pak Lurah kowe lho awan-awan kok yo nyowanyi arah karuan iki. Loh, kelas kabeh aku Pak Lurah. Ini kan aku lek bluron, diarani bluron ini karo makku aku Pak Lurah. Sing nduk dikepuk ya aku. Sing nduk lamune iki mengopo kok. Wis karo awan kentang-kentang kayak ngene kok. Ngeten lho Pak Lurah. Kula niku kan sebagai anak. Kula niku nggih ngesaken kalih tiyang sepah Pak Lurah. Mosok iki lho nyawang tandurane wong-wong wah apik Pak Lurah. Jagung enek lombok lah sedangkan Pak Mbokku lho urung duwe sawah Pak Lurah. Mosok jenengan gak ngesane aku edol sing penting nyambut gawe sama dia sing sregep somben aku bakal ya iso tuku sawah aku dhewe ya sama deloken tandur aku lombok iki lho gak metu. Tanduran sampean iki. Iya, pretel kabeh kok lombok. Terus tak dol opone njajal. Deloken. Pak Lurah sahabatmu koyo wong sing kok turune ning Sorlongan. Sampeyan jek duwe sawah gak panen ora rugi. Jek duwe bengkok, nah sing ngobo. Iso ku ngacung lurah dia. Iku duwe utangan, prosomu duwe opo, Cuk? Akhirnya bingung aku yo nyaur utang tanduran gak metu koyo ngene kok. Masa orang metu Pak Lurah? Orang Mas, aku muleng iki pikir aku jagung delon pangani tikus. Pak Lurah, ojo nelongso ngono. Ayo pergawe bareng-bareng ben iso nata uripe dhewe. Pak Lurah. Kayumu keri kok seneni mbokmu kok. Yo wis Pak Lurah sampean disi. Oke. Walah yo urip kok ngene ae panggan iki gak penak-penak kaya wong ndok Eropa urip penak
Urip bagak koyo ngene, cuk. Sembuh lah. Sembuh. Yen ing tawang ana lintang, wong ayu bayo gak krasa. Tanduranku kaya padha wah kabeh. Dilungkas kaya panen. Iki pasti nek panen jelas kena tak gawe. Mangku LC. Bene wong-wong raruh kegiatanku bindino. Tapi ben-bengi coba karaoke. Duh, sapa iku yamene kok ngelamun lho gubuku. Nom-nome wong kaya ngene iki. Joko aneh opo iki? Sopo ngageti aku? Caput. Matane telek cok sopo nek telek ngene iki. Jane sopo ngageti aku iki? Loh. Wah, Pak get-geti wong sampe ceklek iki lho. Lah kowe iki lho. Telek lho. Ya opo yang mene ngelamun nduk nggon gak genah. Golek aku ta. Ora penak-penake ngelamun Pak sampe ndoku maju ini lho. Ya mene iki yo mbok golek-golek kegiatan ta opo kok ngelamun nom-nome wong kok kaya taek. Kowe iki yo penak Pak wis dadi lurah. Bengkokmu ombo. Cocotmu nek ngomong balenono neh. Jejeli sepatu kok. Prasamu penak dadi lurah iki. Ngurusi wong akeh sakmono kae. Oh yen telek kowe iki yo. Kena telek iki lho aku gara-gara kowe get-geti wong. Mbok ngene iki yo golekne penggawean to, Pak. Lah terus skillmu iki apa? Minimal kuwi ndek skill. Iso tandang gawe tak jak. Arah nek apa-apa ngejak aku tias bayari tok. Skillku yo sembarang iso, Pak Kuli. Copet-copet yo iso. Wis ngene tak kei penggawean. Penak iki, bayaran gede. Iso nyolong kowe. Nyolong bojone wong. Gelem ora? Lho. Lho kere Pak, gatene kowe lurah deglek pekok. Ora genah. Ora kayak penggawean moh. Lurah deglek. Kok Allahumma nyambut gawe ngewangi wong tuwek. Ini loh panas-panas. Nek gak anak soleh, ngewangi wong tuwek jelas gak gelem ngene iki. Serah apa-apa jenenge anak ngomong. Woi, Dul, awan-awan lho. Kok ndi kowe iki nggowo apa? Kowe iki lho. Aku iki mari kok kono. Kok kebunan ya ta. Nggowo apa lah pemaramu PC iki lho. Nggo kawul. Alah, ngune muring-muring. Iya lah wong rogo kayu takok dadelan takok barang. Tuh, kenapa? Nyeluk-nyeluk aku kenapa? Alah kene lho mampir sik. Panas-panas. Ora wong mampir ora tamu-tamane apa-apa. Gah, mau aku pokoke. Alah, lah trimo kopi ki lho nang kene turah-turah Dul. Tenan ye, enak kopi. Wis darene. Wis gak tukang bujuk. Peh. Apa iya mang ditawani Bang Glino ngopi. Apa aku ora gelem. Burak wis. Wah, seneni mak ya wis. Aja namanya malah kangen aku dewe kok. Matamu. Get-geti wong tuwek raimu kuwi lho. Mangkon mampir malah iso-isone ngageti wong tuwek. Ngono mengenawani mampir saiki mau diseneni gacok. Piye wong tuwek? Oh iki piye mau kon mampir. Ndi kopine? Ya kopi ya pangga ready nok guri kok. Ki ngomong-ngomong syukur atau rasan-rasan lek. Piye? Ya masuk iki rasa-rasan. Tapi yo aku sing nomok ngare wong tuwa rasa-rasane gak masuk belas jane aku ora ono balenono lek. Alah trimo rasa-rasan kene iki ya tukange.
Terus ngrasani sopo lek iki lek? Ya penake ya sing dige bahan iki penake lurah. Lurahmu iki jelas enak masalah apa lega bermasalah. Gak wedi disangsi tah ono lurah lek. Alah sanksi ya pikir guri. Sepentingnya dhewe rasa-rasa dhisik. Ngono. Nah, iya no. Lek kowe iki ngejak rasan-rasan. Kopimu dai. Alah kopi ae. Ndang nggih kopi lek nggih kopi tak enteni ndang. Tak enteni iki ono kene iki tak enteni ndang. Oke, ndang iki. Rungokno. Sadurunge kopi rasa-rasa iki ya didongani sik. Dongo. Ya iya, ade nek rasa-rasan ki Ben Abdul. Lek wis dongono lek. Aku gak ndongo lek. Kowe iki panggang repot sing tuwek. Iya to, wajare sing enom, ngrepot sing tuwek to lek piye. Ya wis ayo. Ayo lek. Dongane. Amin. Wis lek ndang kopi lek. Dongo ae, iki rasan-rasan ndonga guyu malaikat malah. Cuk, atre bener. Ndang. Wis rasa ngongkon tak geno kopi. Sele. Apa neh? Alah, kowe iki nonom gatel. Ora gablek. Ah, Ngene masuk rasan-rasan. Ngomong tok ya kecut bro muntruk cangkemku malah. cuk, gatel. Ngapo emang betul tak kon moro. Ngrepoti malah kon gak kopi. Gara-gara lurah pekok sikil loro kabeh seranggenah iki Mas tenan wis bah lurah apa pekok. Kowe iki lho turut tembong kok ya bengak-bengok. Kuwi kodlon. Keringetmu drodos kok. Blani kok atus keringet kuwi lho. Rene iki lho. Matamu picek lho. Ngene ngus-ngusan. Keringet kok ngene antek kembloh ngene. Lah iya, yang protein lho. Kene lungguh kene. Lungguh kene. Oke, Dul. Kondi. Lagi menggoro-goro lurah pekok iki mang ketemu aku mang ning kebon lho. Wong lurah ki lho mari jegurne aku mang ning wangan ngono. Kok iso njegurne sing genah mung aku jongkokno sing bubras kabeh iki lho. Saiki menggenek delek. Kenapa? Telek. Layak mambu telek lentong meng kowe rene. Wah, Tapi tak ilangi mengen kono. ambumu. Ambumu ro. Nemen ta? Nemen. Iki lurah kok emang gara-gara grok nih aku iki mung berarti. Ayo. Si jelas lagi mang. Klambimu iso teles kaya ngene. Aja nyocot. Lah apa? Ambumu. Kurang genah ora mampu iki. Aduh. Raimu wong tuwek. Dapet. Aku ora mampu. Mampu. Ora mampu. Mambu, tenanan mambu iki. Mambu iki. Mambu. Mampu aku. Mambu lek. Wis ruawan ki lho, kuwi ki lapo rame dhewe nang kene iki. Aku mesti telek iki mampu. Wis. Aja geger ae wis awan iki lho. Ki kopi ki lho. Lah ya ngono. Lungguh. Alek, ora dijak iki kopiku iki. Lah aku ndi iki? Wis, lungguh. Terus kayak kopi piye nang genah iki tuan rumah ya. Alah, kowe iki lho teko keri njaluk kopi barang. Alek, usah aleh-aleh. Dancuk. Cah loro gatel. Panggah ya. Pengen gelut malah gelut. Rasakno. Langsung. Tuan rumah malah ngalih nang genah itu teman-teman. Alek ora. Sik. Piye? Aku tak kebet lambi sik. Sumu. Iya. Kuatanku ben enek ngono lho. Iya wes, tanteni Jang. Sik. Lah sik. Cok tidak gelut ya larang nyepet lampi sawit. Siap lah beneran iki. Ayo. Bah, cah loro angel lomo tak gebyor banyu. Aduh.
Wis ndale. Geger ya lah kono nang kene. Aku ki wis teles kok tambah teles meneh. Ora urus. Takono lurahmu kono ae. Kowe tak kau apa ngelep ora. Kopimu kok duwe sik. Oh, iki mari nyiram nyawane kopi neh ya. Panas ya. Susir. Lah iya, Ra bener. gara-gara kowe kuwi. Nutup aku. Wis jo geger ya, tak gene kopi neh. Ngono. Lho, aja sih, aku tempat lagi sih. Lapo neh. Aku malah mau ke banyu iki lho. Iki lho kopi lho. Lagi Mas kambi aku. Ya ya. Diteles neh iki aku, ngono lho. Mango aku kabeh terkeco mangan aku lebih. Lapo ruk kowe iki? Aku mang pedok. Lurah. Heeh. Yo. Lapo? Lurahmu lapo? Lurah pekok. Lah dalah. Lurahmu kuwi ya ngono kuwi. Nah, Alah yo bapak wis dirasani ae. yes, Niki. kopi sih, Bos. Kok Sinta, aku lho emang mari dijeblone lurah ning mangan malah mau kebiur neh. Ini telas neh aku. Ini selain makku aku lek mulai. Piye wong-wong Ya ora ro, nang kowe iki ya goblok kabeh cah loro geger nang kene iki omahe wong ya gebior ae pisan. Kaya ngono. Piye ya ketepaan pas iki. nyocot wong tuwek. Ora endi. Kalau panggah ngono korek bendino sing digoleki. Lah apa aku nyolong korek Panggah wong tuwek. di korek iki. Ha iki korek. Korek so nyiram. Seh. Malu lapo lurahmu mbok pekok-pekokne. Aku iki lho golek kayu, ro dhewe aku mau kayu emang. Yo. Gawe simbok wi. Lah aku malah dikageti. Ini aku mau. Dijejak aku mau mlebu wangan aku iki terus kabeh. Gua beruk iki ambune lenco. Kok iso sawah? Ngono wonge lho nduk kebonan kok. Nunduk Sawah. aku. Panggangnya yel tak kepruk dalam tenang. Wes. Lurahmu kuwi ya, ya ngono kuwi. Kelakuane. Ketok gebyare tok lurah, tapi ya ruwet wong kuwi. Oleh ta rasa-rasan. Lurah iki. Ora apa-apa. Bisa gak apa-apa. Umure pisan-pisan rasan-rasan. Nah. Iya ta? Tapi kan lurah. Awakmu ro. Wong jangan-jangan kok sayur tanpa garam anyep bos ya kuwi. Umure Nah, paham toh? Ya sing ngono kuwi lurahmu. Bang Lurah yo mau ngaku. Bang Garimu. Piye dul? Ngomong aku ngene. Ngene iki buku ora panen. Aku yo ora iso utang apa nyaur utang jere. Nyaur utang apa iki? Ro kowe. Lah ora ro. Kuwi ge nyalokno lurah. Kuwi ya dhuwit utangan. Kemeruh. Yo, kemeruh hari iki. Bagalino iki lah. Iki wong tuwek ya ngene iki. Ade iki wong lawas, Bos. Ngono lho. Ya panggap paham. Saiki ya ge nyalon lurah 5 tahun wis gebyare buyar ya. Cocok ya. Cuk. Enak iki, Cuk. Aku mau digoleki makku ro. Iki mau golekno kayu sibuk aku. Tak mulai aku bano. Yo sing rasan-rasan. Engko niki krungu pakat lagi. Hati malah dikebir bajune jongkrono pangan. Nah, ya wis. Malah tambah susah. Aku yo ora ngalih, ora ngusir awakmu. Dene awakmu wis ganyeng nang kene. Monggo. Sampean aku. Baru. Yo wis yo. Ya niki lho. Alah wis. Lah ki piye? Pamit po. Ate lapone. Biar Atre deglek kabeh.